Anjajah desa ilang kori kalau mangsate pariwi soko praendae alam kusantoro ingkang etiluho alas lan gunung-gunung. Anjajah desa ilang kori desa ilang kori kalau pangsane pariwi soko praendae alam nusantara ingkang etiluhung alas lan gunung-gunung. Amita Gahayu mereka babak angka 3 kali babak pungkasan. Sing orang-orang apa, Bre? Mas Gembrek. Sing orang-orang apa? Hah? Macan apa sih? Macan apa sing to? Ada yang beda. Koyone biasanya iki omong walu ya Mas ya. Lah kok iki ketambahan siji sebulane ngoni-ngonane Gembrek melu. Dan mereka di Jawa Singkang Gumyak. Mbok pilih sampun wonten pamundutan. Wonten apa dereng? Udah kan kok. Udah sih kan Mas. Oh, mikir rendang saipong Mas. Makin Mas Dwi. Mau ditinggal. Kok senengane lho sing manggung-manggung